Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syah bil Hasan Ali Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Malik bin Iyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dua bin Yahya Abdallahu amra fi siyam afiyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana jaddatina wa ustadana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa mirtama'na sabih khususan saya biasa kitab An-Nasuh Yudiniyah wal kitab Fadlul Gharib Al-Mujib lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa amaddana bi asrari wa adalina min barakati fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi zakatil fitrati lan iku dalam zakat fitrah tapi yang kan utai sempit yang furu kang lali anu saking tarbiyat sapa kathir wa akeh min ammatil muslimina saking umume wong Islam. Faya musuruna mangkon nyegas apa ngasir anil ikhraj saking ngetokno zakat fitrah. Waya nalan nengkotaken sapa kasir annang ing sunne kasir iku ghairun qadirina iku ora mampu kabeh aliyah tasik ikhraj. Wa mutai hale utai kasir minal qadirina iku saking wong-wong kang padha mampu. Ngalang dikasih sapa al ulama rahimahullah yubau dan adal minal mata saking bekakas rumah fi zakatil fitrah ing dalam zakat fitrah apa ma barang sedang luwih apa ma ala qudi lailatul idi atase ping kuwatan mung ngene riya wa yaumilan dinane Lailatul Id. Wa ala malaya tasebarang lagu kang wajib kang mesti menu saking ma minal kiswati saking pakaian wal maskani lan omah utawa panggonan wa nahwi manas padane kiswah wa maskan. Wa fi dzalika lan iku ing dalam mengkono bai umazada nihayat yang utai kata sempit wabilang lawan sempit jaat tengko apa asyariatu apa syariat fal yadar mengabecek wadiya sapa al muslim wong Islam mentar gil ikhraj saking ninggal ngetokna zakat ma'al istitaati sertane mampu. Wa fi zakatil fitrati tadyiqun yaghfulu anhu katsiran min ammatil muslimin. Adapun zakat fitrah itu ada terdapat kesempitan yang mana suatu orang contohnya padahal duwe omah duwe barang-barang tertentu tapi cara mana dipersempit ngomong nek ora duwe apa-apa. Padahal di dalam rumahnya tersebut terdapat barang-barang yang mana ketika dijual itu bisa untuk dijadikan zakat fitrah.
Tapi wong kuwi menegaskan nek dhek ora mampu, padahal mampu ketika barang tersebut dijual, duweke dienggo tuku beras. Ngono kan saged. Qala ulama rahimahullah, yuba'u minal mata'i fi zakatil fitri ma zada ala quti lailatil aidi wa yumiha. Dewe para ulama bekakas omah cara ana perabotan rumah iku ketika dijual dan digunakan untuk zakat fitrah iku iso ae. Pokok intine pada malam Idul Fitri dan pada hari Idul Fitri iku nek wis cukup dinggo ngetokno zakat, nek wis cukup dinggo makanan pokoke malam Idul Fitri karo hari Idul Fitri iku, maka ya orang tersebut ya kudu mengeluarkan zakat. Namanya iku ijek punya lebihan lah enggo ngetokno zakat. Mereka pada malam Idul Fitri, pada hari raya Idul Fitri iku udah punya cadangan makanan pokok. Wala mala budda minhu minal kiswati wal maskani. Dan dengan terjadinya suatu perkara penyempitan cara ngono, orang-orang tersebut gawe angel zakat fitrah itu digawe angel, maka ja'atit syariatu tunrunlah cara ngono, muncullah suatu syariat atas penyempitan tersebut. Cara ngono minimale wong sing kudu ngetokno zakat iku piye iku muncul syariat ketentuan-ketentuan. Faliyadzal muslimu min tarikil ikhrajin ma'al istita'at. Maka takutlah kalian orang-orang Islam, awak dhewe sebagai orang Islam kudu wedi untuk meninggalkan zakat. Mergo awak dhewe mampu. Jadi nek mampu ya awak dhewe ngetokno, nek ora mampu ya iku lagek ada ketentuan-ketentuane. Summa alam mempanuli warwasira anna istune kelakuan mata ing dalem kapan talaban nuntut murih sapa as-sultanu pemerintah al-adilu kang adil antuh malah ing yen taden gawa apa zakat layung arang sultan wajib mongko wajib awal kang mengkono hamil wal bariat lan bebas apa zimmatul muzakki apa tanggungane wong sing zakat bisaf ayha kelawan sebab wis nampakaken zakat ilahi marang sultan wa kana lan ana sapa al uhdatu sapa apa al-uhdatu apa nanggung jawab ala sultani iku ngatasi pemerintah fitah frimri yang dalam misah-misah lan bagi-bagi semalan annahu mata tolaba sultan al-adil antum malas zakatu ilaihi wajaba zalika. Ketahuilah bahasanya ketika kita sebagai orang biasa lah telah membayar zakat dipasrahno marang pemerintah. Nah, berarti nantinya sing bagian membagi kepada orang-orang seberhak itu ya pemerintah. Wa bari'at zimmatul muzakki bi taf'iha ilaihi. Dan orang sing telah membayar tadi, cara ngono wis dibayarno iku wis ora melok urusan. Soale tanggungannya telah ditanggung oleh pemerintah supaya distasarufkan kepada orang-orang yang berhak, termasuk orang fakir, orang miskin dan lain-lain.
Wa dzalika lan kaya mengkono wajib idza talaba nalikane nuntut murih ha ing zakat sapa sultan allazi kang laisa kang ora ana sama sultan iku bi adil lan adil dzalika uta mengkono hamil li khaufil fitnati iku krana kuatir fitnah waftirang dan kalimat lan misai kalimat tauhid summa in farraqa nulilaman bagi sapa sultan az-zakata ing zakat alladzina yatasawwa akeh kataba kang wis majibaken ha ing zakat sinten Allah Gusti Allah la marang alladzina wa hum daya alladzina al-mawjuduna iku wong kang padha mawjud minal asnafi sang pira-pira pantan asamanati kang ana 8 asaba mangkong ganjar wa ing sultan sinten Allah Gusti Allah sawaban lan ganjaran adiman kang agung wa asaba ganjar sinten Allah ahli zakat ing ahli zakat zalika kaya mengkono sawab wa in faraqalan lamun bagi salah sultan ha ing zakat ala ghairi man nasaliyane wong amara kang merintah sinten Allah Gusti Allah bitafriq zakat kelawan bagi zakat alim atase man fi kitab yang dalam kitab Gusti Allah wa mutayman al mazkuruna iku wong-wong kang den tutur fi qouli ta'ala ing dalam daluwe Gusti Allah taala innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin ila akhir ayat faqad athima teman dosa sapa sultan isman lawan dosa aziman kang agung wa zulama lan ngani sapa sultan zulman lawan ngani ngoyo fahisan kang banget wa sorangan dadi sapa sultan iku zaliman iku wong sing ngani ngoyo lil agniya marang pira-pira wong sugih biwani sebab oleh nyelehaken sultan zakat ing zakat agniya fi ghairi maudhi'a ing dalam liyane panggone zakat wa zaliman lan wong sing ngani ngoyo fuqara marang wong fakir biman kelawan sebab nyegah sultan iya ing fuqara bihumbuhim kelawan hak-hake fuqara allazi kataballahu lahum fi amwali zakati min ibadi jadi ketika seorang pemerintah itu nuntut zakat kepada orang-orang penduduk. Contohnya orang-orang penduduk wis membayar zakat. Terus kemudian zakatnya tersebut ditasarukan kepada orang-orang yang berhak. Maka Allah akan mengasih pahala sawaban aziman, pahala yang agung kepada distributor, contohnya pemerintah itu, dan Allah akan memberi pahala kepada orang-orang yang membayar zakat. Mereka saling memenuhi amanah, kewajibannya terpenuhi, amanah untuk mentasarufkan kepada yang berhak itu pun juga terpenuhi. Tapi ketika pemerintah tersebut tidak menjalankan amanah dengan baik, contohnya wis dipasrai dari penduduk, kok ora ditasarufkan kepada yang berhak, contohnya dikekno dinggo awake dhewe, bahkan zakat fitrah tersebut dinggo awake dhewe ora ditasarufkan kepada orang-orang yang berhak, maka pemerintah tersebut akan juga menanggung dosanya. Maka tidak memenuhi amanah harta zakat fitrah tersebut orang berhak juga maka zakat fitrah tersebut harus ditasarufkan kepada orang-orang yang berhak. Iku sing ana 8 jumlahe. Maka ketika seorang pemerintah
wis dipasrahi dikon bagikno kok ora dibagikno malah dienggo dhewe faqad azima isman aziman, maka ia akan mendapatkan suatu dosa yang agung juga. Dan orang-orang tersebut termasuk zalim kepada wong-wong sugih iya merga zakatnya tidak ditasarufkan kepada sing berhak, dan zalim kepada orang-orang fakir juga iya merga orang tersebut mencegah suatu hak yang mana hak NDE kok dicegah orang dibagikan pemerintah, maka pemerintah tersebut juga mendapatkan akibat karena dosa yang setimpal. Allati kataballahu lahum fi amwalil aghniya min abadi. Dan ini telah dijelaskan oleh Allah pada penjelasan harta-harta dari hamba. Cara mana? Zakat itu dari suatu orang ditasarufkan kepada wong sing berhak. Lah kok pemerintah dikai amanah, dikai tugas supaya ditasarufkan kok ora ditasarufkan kepada sumber hak malah dienggo dhewe, maka nanti balasannya juga pedih, dosa gede banget gedene. Wa innama faradallahu zakata wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.